Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore bos. Ini mau makan ini bos. Ripang. Wah ripang lah. Ini kok ngene iki lho kosok. Assalamualaikum sito. Oh wes bar assalamualaikum. Sepo mesen. Gue jalan ning ndi to kuwi? Go kopiah. Ini kita ben rame ndonga Gusti Allah. Wis ora ndonga padha ae. Saiki topakmu mobil terus to, Bi? Intel bos. Aku iki tapi sikil koyo gak berubah ya ono ya ini. Ya sepatu. Sepatu kok kerja di pabrik ubi to Jon. Sik lho. Bersih lho. So Kamera itu welek lho Marian tani HP ku wis rusak. Stop wae. kok ora niat itu bayarannya itu kono. Sik tapi HP ku ya padha ngene iki kebyur. jelas-jelas api iki. HP ku. Aku wis golek sathik yu. Aku jeruk. Gos. Es teh. Es jeruk. Es jeruk. Piye Dik piye? Akhire piye? Bisnis Pak Sodik karo Iwan. Ora. Piye Dik? Maksudnya kok song iki piye maksudnya? Mbak Yul pingin sate ini Mbak, nanti Mbak disoteng Mbak. Ini nama Syong gitu. Iki lho sodik. Oh, ngono lho. Syong aduh mah. Aduh mati Dik. Ayam musing Mas. Banget. Aku jeruk kok. Es jeruk pisang bantah. Kilo, oleh bantah. Ngono ya. Lah lagi padha kok nyekel kamera to Dik. Siap Bos. Kosong. TikTok. Ini kan Makanya cepet ya, tinggalnya anak gue. Ya cepet. Ya cepat ngene anak. Sate Dik. Sate Dik. Mau ora anu? Basit. Ya ra Gue bungkusnya aja lali. Saya bungkus sampai bayar. Bungkusnya. iya bungkus. Nyamuk gak mesisan. Rasa yo. Iya to Dik piye iki? Iya, udah main buli terus iki kok langsung anu ya. Dari munggah ora kok. Sirai payu. Sirai Barang gak mau. Iya kan? bare agak glebos iki dasar. Bapak rumah itu Bos. Kereser. Kene makan buli baru, Bos. Apa mau jualan nasi goreng lagi? Oke, Dik, wani. Oh, Aja Pak Sodik. Biar lagi enak Bos. Oh, Ini iya. Pak Eman ini. Ternak biawa iki sapa aku pengen. Ini Pak. Ternak anu kucing telon Dik. Gak ikut ada wong gak anu, gak jualan. Saya bapak mau bebas. Pesen bule, dulu tambah bule dua. Ngono lho, Bos. Ternak. Ya. Biawa apa nek ternak biawa. Gak kon ternak kucing iki utama Aku biasa. Kucing anggora. Karo Pak sering ngomong-ngomong mana. Mas yang ning warung biasa. Ya. Kamu mau wis geber. Ini di Santai, Dik. Kowe ngombe es apa sere? Bocah ae. Wis gak Setengah tangan. bocah. Wis lempol. Le tau ngombe apa le tau? Ora sing ngomong. Es teh. Apa betul Iki es jeruk Iki pernah gak jejer. Buah iki gak roh lali aku. Bapakku jejer ngono. Padha kalau ini padha. Ini yang padha. Padha. Iki padha kasku padha. Sama Mbak Pina wis ngerti, Pak. Nah, Kiri nyoblok apa ta? goblok sodik kok kosok. Kalau itu aja. Yo ya ben apa? Lan to yo ben. Gawe kok pira? Kan keplok. Oh. Apa lagi kira sate, Bos? Wih, gaya apa tuh? TikTok. Iya tahu. Katanya kan 20 kilo. 20 kilo. Ya. Ya, Bos. Bungkus 3, nenek 3. Ya.
Masih sing kudu akeh melak. Pernah salaman di depan Boti, Mbak Pi. Alah lah ki opo nek. Kowe mangane filmmu dina ki we kok. Sendiri kan adikku bos, boleh kok. Pegakno we tak traktir dina ki mangan. Ditraktir ki Pi. Oke, makasih, gue. Sing traktir gak final. Itu ibu bos sing ngomong ibu itu langsung dia. Gus, ya Gus. Sing lurus iki. Bos. Oke, khusus dulu. Maka bos. Es dulu tak sedot aja es. Oh, es dulu. Es dulu. Weh, rokok Ayamnya cek piro enggak? Ayam pompo neh to. Ayamnya sadik. Mas. Ayame piye ceng? Hei, piye to? Piye to Mas itu piye? Ayamnya cek kok. Entek. Mangan ndak sireng. Santai kok. Lah, kuwi lho. Gantane ya. Ternyata tidak sesuai dengan binatang. Tidak semudah itu. Gak ngene ya, wong ngingu pitik kuwi ya. Sasarannya biasanya kenaan serangan gering. Burung lho maksudnya. Tidak, jadi sehat. Sehat berarti dipangan seliro ndak sireng. Ya udah. Yo. Dia kalah itu. Dia itu. Ning jaba yo. Ayah. Oh, kalau sebut tuh ayah. Ayah Sodik. Enggak ayah. Dia kalau kita Kok ngono lho, Bos. Gak iso. Ora iso. Turunan Kipi ini awet. Karena dia belum saya, iya toh? Iya. Awet nomor. Tapi yang cilik emang awet. Awet aku sekolah di modelnya kayak mau terus sih. Waduh. Sampai aku anakku berinya Tapi mau bisa mau terus. Tapi lo kebukti ya di sama pesona lo. Yo, lha gak ro to we. Ah. Engko yo tak acara-acara ning ndi kok. Jadi kurang ya lo lagi itu Eh, Nek ngene mentek kamu tuh ketemu. meneng kabeh we, lecer kabeh ning jeding-jeding akeh. berarti lewat. Orang lo ayah. Lah akeh. Ayah gitu. Akeh padha nganu. Nandur anak nyeter-neter. Ayah kopi. Iya ta padha anu. Lho bos iki. Ya oke bos. Sebut kok dilanjutnya bos. Lah klo lur wis mangan sate lur. Masa semangat. Kau gede ya, kan? Pol gede ya. Ya dek MBG dari Mbak Pina. EBG ta Mas Gong ngono EBG. Penjualan aja ya. Ini nggak ampuh ini ada. Ayo. Lho bos. Nek metu yo mantuk. Masak keluarga. Pulang keluarga. Sapa? Bikin sak keluargamu gak dijak to ceng iki. Sak bojomu sak mbah-mbahmu kae. Kebetulan. Iya to kok. Kok Baru makan itu banyak pemerintah mau dia Karena doyan pin. Ya, apa ya? demone MBG yo kok. Ya ora. Kecap sambel. Lah dik. Kecap sambel. Ya. Wah, soe. Iki enak dik. Mantap iki lho. Enak iki lho. Iki sodik. Hah? Iki enak iki. Karek belum tois. Ya. Tongseng ya. Tongseng ya. Tongseng. Tongseng apa Yul? Tongseng ya koyo blue. Jepang kan segel. Alah, malah. Biasa aku tongseng iki gak ro, Bos. Itu zaman iya wi biyen saiki kan gak wis gak ngono kaya biyen Bos. Rot. Pipin nggak apalnya rica-rica bang. Tongseng itu mana?
Kentang ada. Nah, kalau kentang Balung Aceh. Wes ulur Mas, sate Lur. Oke, Pin. Terima kasih ya Mbak Pina. Latar sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.